Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Shalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Fala haula wala quwwata illa billah. Rawu jamaah salat maghrib wonten Masjid Al-Ikhlas ingkang mulya monggo kula panjenengan ngajengaken kaos kitab Masyiatul Mustofa karya Sayyidina Ali Karamullah Wajah. Mugi kanthi kaos kula panjenengan tansah dipuntambahi ilmu kang manfaat, ilmu kang barokah, maslahah fid din wa dunya wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Bi barakatil Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل في الصدق والصداقة. قال عليه الصلاة والسلام يا علي اصدق وإن ضرك في العاجل فإنه ينفعك في الآجل ولا تكذب وإن نفعك في العاجل فإنه يضرك في الآجل. Iki dawuhipun Kanjeng Nabi dhateng Sayyidina Ali nggih tentu kangge sedaya umatipun Kanjeng Nabi termasuk kula panjenengan. Nggih punika Ali sira jujur temen meskipun atau senajan nang donya iki beresiko, senajan ning donya beresiko kang awakmu. Krana bakal besok ning akhirat manfaati kangge sira. Lan sira aja ngapusi, aja goroh senajan beresiko utawa nyamari ana ing donya. Krana bakal besok ning akhirat manfaati. Krana besok lamun sira goro, krana besok ning akhirat bakal bahayani sira. Maksudnya terus pundi bahwa kula panjenengan punika njaga lisan iki penting. Nah, lisan iki dijaga supados temen, supados ucapane jujur. Ucapane sesuai kali kenyataan. Mila Kanjeng Nabi piyambak niku meskipun toh niku guyon. Kanjeng Nabi mboten nate guyon sing goroh. Kanjeng Nabi mboten nate guyon niku isine ngapusi. Meskipun guyon tapi sesuai kenyataan. Krana Kanjeng Nabi nggih ajrih mbok menawi ucape niku mboten sesuai kenyataan. Ana ucape mungkin napa? Goroh. Krana nek goroh niku meskipun guyon iku bakal mbahayani besok ning akhirat niku sangat berisiko enten efeke enten hukumane. Ngoten. Contoh nggih Kanjeng Nabi niku wonten setunggal hadis dipun sebutaken pernah dipun waduli kali tiyang sepah yang serius sepuh ngoten punan. Pun tuyu-tuyu ngoten mboten saged melayu pisan. Bicara teng masjid berangkat niku nggih mlakune alon-alon. Nah, ngoten niku njaluk donga teng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nyuwun padungane Kanjeng Nabi kula pun sepuh pun wis cedhek mati. Nyuwun padungane Kanjeng Nabi besok bakal kula teng akhirat niki mlebu swarga. Dan iki kan sae njaluk donga mlebu swarga. Terus jawabe Kanjeng Nabi ngeten. Mualam mbah. Sama pengen nang swarga to. Nek swarga iki ora enek wong tuwek. Ning kono iki nom-nom kabeh. Lho ngoten. Bisa jadi ngoten terus nangis. Yang sepuhnya terus nangis. Lho, napa kok nangis bae? Lho jenengan saja ngoten lho kula pun sepuh. Dadi bakale mboten saged teng surga lah. Napa Kanjeng Nabi kula kedados pundi? Napa kula kudu nom malih? Mboten ngoten Mbah maksude. Lah ngene maksude Kanjeng Nabi guyon asline. Mboten ngoten Mbah, maksud kula niki tenanan. Besok nang surga
wajahe awake kekuatane niki mboten enten sing wajah tuwek. Kekuatan tuwek mboten enten. Enom kabeh. Cara jenengan besok bakal datang swarga niku bakal nggih dinom ning maneh. Didadekne umur 30 tahun. Nggih. Didadekne umur 30 tahun. Cek rasa-rasane nggih 30 tahun kula jenengan isih rasa-rasane semangat-semangate. Cara nafsu barang isih bergairah tenan sih kuat. Ya gini bakal ngoten niku wong swarga niku. Walang ngoten Kanjeng Nabi. Nggih, Mbah, terus khawatir. Ini jatah di jalan swarga itu swarga. Mboten enten wong tuwa temen kok maksude. Nang swarga iki kabeh dinom ning meskipun matine teng donya umur 100 wis tuwek wis mboten kuat obah mboten kuat lapo-lapo dadi kembang amben. Nah, tapi besuke nek surga nggih dirosokne awake dinomne umure. Wis ganteng-ganteng sing lanang sing wedok nggih ayu-ayu ngoten. Iku teng swarga. Nah, niku satu contoh bahwa Kanjeng Nabi meskipun guyon nggih, mboten nate kata-katane niku ngapusi. Iku. Nah, enten seorang nabi kang zaman siyen Nabi Ibrahim niku ucapane goro, tapi tujuannya bener sebenarnya. Tujuannya mboten ngapusi. Cuman ucapannya niku mboten sesuai kenyataan. Akhirnya teng akhirat dadi beban. Nggih. Bakal bijang teng akhirat niku Kanjeng Nabi sampun nyritakake teng sedaya hadis niku. Bijing teng akhirat niku teng ora mahsyar niku nggih. Niku sedaya umat Nabi niku padha grutuk-grutuk. Padha berbondong-bondong marani nabine dhewe-dhewe. Umat Nabi Ibrahim nggih mara teng Nabi Ibrahim, umat Nabi Musa nggih dugi teng Nabi Musa. Umat Nabi Isa nggih sedaya nabi niki bakal nyuwun syafaat dhateng nabine piyambak. Tapi salah satu contoh Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim nalikane didugeni para umate niki nggih malah justru nangis Nabi Ibrahim. Napa alasane? Nabi Ibrahim ternyata wonten akhirat bijang niku sik nanggung dosa ngapusi. Jadi nyafaati umatnya mboten pede, izin oleh Gusti Allah, izin kalih dosane oleh ngapusi niku. Nah, napa Nabi Ibrahim kok jenengan sik gadah dosa? Dosa napa niku? Aku pernah ngapusi nalikane mari mecoki patunge Namrud. Kan ceritane ngoten nggih. Namrud niku raja sing berkuasa wonten mriku zaman Nabi Ibrahim niku dhek niki nyembah berhala. Patung-patung disembah, lha patung ku jejer-jejer gede-gede terus ana sing cilik-cilik ngoten. Sing setunggal paling gede ning tengah. Sing cilik-cilik jejer ning kiwa tengene patung sing gede niku. Lah Nabi Ibrahim ngocoki patung sing cilik-cilik, tugel ndase kabeh. Ndase patung sing kiwa tengene sing cilik-cilik ditugeli kabeh kanton sing gedhi, cilik, sing gedhi. Sing gedhi piyambakan niku mboten ditugel. Mboten dipecok. Dia pecoke dikawungi teng mriku. Mari mecoki sing cilik-cilik, paling sing payung patung sing gedhe niku dijarene mboten dipecok, terus dikalungi pecok niku. Nah, mantuk mecoki ngoten konangan kalih Raja Namrud. Nabi Ibrahim ditangkap terus disidang. Nah, nalikane disidang, Nabi Ibrahim ditangleti, "Hei Ibrahim, apa bener awakmu sing mecoki patung iki?" Jawabe Nabi Ibrahim terus muni, jawabe lah kok sing mecoki ndase patung-patung ku ya sing gedhe dhewe kuwi. Ngoten Nabi Ibrahim. Ya sing gedhe-gedhe iki lho. Iku sing mecoki. Aja takon aku, takon sing gedhe dhewe kuwi. Maksudnya Nabi Ibrahim niku, maksudnya iki meleh-melehne wong niku wau Namrud niku Raja Namrud sak anak buahe sing kafir-kafir sedaya wau, meleh-melehne kon buktekne nek ancen iku pantes disembah kon ngomong kon mecoki ngoten lho. Nah, tujuane ngoten niku maksude. Nek ancene sing mbok sembah iku pantes patung pantes disembah kon ngomong kon ubah kon nyekel pecok. Nyatane kan ora iso ngoten lho. Terus Nabi Ibrahim diolehne dianggap iku tuhane wong kafir to. Nabi Ibrahim akhirnya nuduh teng
patung sing gede dhewe niku. Patung sing gede dhewe dituduh. Ya jelas Namrud muring-muring ya campur isin. Gede gede tapi patung ya ora iso mecok. Dan percaya ngoten ucape Namrud. Kalau Nabi Ibrahim diwalik. Lah ya kuwi, ngerti wis gak iso wis gedhe ora iso mecok. Iku mek patung kok mbok sembah. Ngoten lho. Iku tujuane Nabi Ibrahim niku malik ucapane Namrud, ucapane raja niku. Jadi Nabi Ibrahim jawab ngoten niku, ngapusi sebenarnya. Mboten pas karo kenyataan wong patung gak iso ngomong. Tapi kan tujuannya nggih malik ucapan nggih debat raja sing salah niku. Tapi meskipun ngoten, ya ternyata wonten akhirat ngapusine Nabi Ibrahim dalam rangka malik ucapane Namrud ternyata juga beresiko. Nah dari kanjeng Nabi ini kau ojo sampai ngapusi ning donya. Meskipun kau ning donyamu selamat, tapi besok ning akhirate ana hukumane. Yo ngoten. Besok ning akhirate ana resikone, ana hukumane. Meskipun ning donyane mungkin ora konangan, ning donyane aman, nah, tapi besok ning akhirat ana hukumane, ana balesane. Iku wong ngapusi. Dan Nabi Ibrahim ternyata nggih ngraosaken niku. Besok bakal teng akhirat ngoten niku. Mboten saged termasuk hukumane niki. Hukumane napa Nabi Ibrahim? Mboten saged nyafaati dhateng umate. Gara-gara senten cantolan dosa titik. Napa dosa ngapusi teng Namrud. Padahal sing diapusi wong kafir lho. Padahal sing diapusi niku jelas wong kafir, wong salah, nggih, wong jelas salah, musyrik pisan. Ngono ya cek Nabi Ibrahim sing ngapusi mangkat cek salah. Akhirnya napa? Waktu niku benjang bakal niku teng akhirat umat Nabi Ibrahim kan boten angsal syafaat. Karena Nabi Ibrahim nggih bingung dhewe kalih dosane sing ditanggung niku. Lah ya napa? Akhirnya kan sowan teng Kanjeng Nabi Muhammad. Sedaya mulai Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh, sampai Nabi Isa niku sedaya umat grutuk-grutuk teng Kanjeng Nabi Muhammad. Ranten apa? Ranten Nabi Muhammad iku mboten gadah dosa blas. Dosa sithik-sithik wong ngapusi mboten enten. Sehingga Kanjeng Nabi terus sujud teng Gusti Allah, ya Allah, kula disuwuni syafaat kalian umat-umat Nabi sadèrèngé kula. Bahkan kula mboten menangi, mboten kenal umat-umat Nabi-nabi biyen niku. Terus pundi kula niki? Nah, jawabe Gusti Allah, yo tak izini, tak ridhoi, tapi sing mbok syafaati nabine. Nabi-nabi sing cek nanggung dosa-dosa kemang kabeh, syafaatono Muhammad. Setelah mbok syafaati, nabi-nabi kemang kabeh yo iso nyafaati umat. Niki lho ya. Akhire nabi-nabi sadèrèngé Nabi Muhammad, Nabi Isa, Nabi Musa, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, sedaya nabi-nabi niku asal syafaate Kanjeng Nabi, terus di sepuluh dosane akhirnya saged nyafaati umate piyambak. Dan itulah hebate Kanjeng Nabi. Mila Kanjeng Nabi syafaat ing akhirat diwastani asy-syafaatul kubra. Syafaat sing paling gede, syafaat sing paling agung. Ranten apa? Ranten sing disyafaati mboten namung umate Nabi Muhammad sampai sakniki mboten namung niku. Umat-umat sadèrèngé sing Kanjeng Nabi mboten menangi uripe, mboten bareng karo Kanjeng Nabi, sing luwih dhisik luwih tuwek niku lho diajik disyafaati lewat Kanjeng Nabi. Dan niku suatu napa niku iki istimewaan. Keistimewaan sing Nabi Muhammad. Nah, suatu contoh Nabi Ibrahim ngalami resikone utawi beban berat oleh ngapusi teng akhirat bakal ngraosaken niku. Ya untungnya disyafaati Kanjeng Nabi Muhammad sehingga dibebasaken saking hukumane terus saged nyafaati dhateng umat piyambak. Niku suatu contoh meskipun ngapusi niku donya niki ketok selamat tapi di akhirat tetep dadi beban. Nah, mila salah satu contoh malih Syekh Abdul Qadir Jilani niku nalikane berangkat ngaji, berangkat mondok. Ini kan nggih dipeseni kali ibuke. Ibuke pesene nggih sami kalih niki, sami kalih hadis niki. Le sampeyan berangkat mondok, wis mulai perjalanannya sampai teko tujuan, sampai selama mondok saat terusnya aja bakal ngapusi le.
aja seneng goroh le. Kudu dadi anak sing jujur sing temen. Lho, pesene ibu ngoten. Lah delalah ibuke niku nek maringi sangu, damel putrane Abdul Qadir. Sangune niku mboten dikantongi teng kain terus dilebokne sak mboten. Tapi napa artane niku dijahit diadahi teng kain sing dijahit teng kelek. Teng kelek niku. Lha napa Bu niku teng kelek kula niki napa kok ganjel? Iku sangu iku le. Lha napa? Ya ben selamat ben gak gampang roh wong, ben gak gampang roh sapa-sapa. Ngono sing roh malih dicurigai malih jahat karo sampean. Oh ngoten to Bu. Iya, wis berangkat. Tak ridhoi. Alhamdulillah berangkat diridhoi Ibu. Nah, teng pertengahan perjalanan iki lho, dirampok dalan perampok niku kuwi to. Lah waktu niku Abdul Qadir berangkat mondok niku bareng kali rombongan pedagang. Boten berangkat piyambak nunut, ya ibu dinunut nih. Nunut rombongan pedagang sing berangkat teng Irak. Teng Irak kota teng Baghdad. Nah, mriku belajar mondok lah. Nah, perjalanan menuju Irak niku teng Baghdad niku nah niku ternyata dicegat perampok. Pedagang-pedagang sing liyane padha ana sing dipateni, enten sing dirampas dagangane, dirampas artone. Nah, berhasil wis mari ngerampok ngoten. Lah keri-keri kok Abdul Qadir ini bagian rombongan bagian buri. Nah niku terus dicegat pisan. Kamu nggowo apa le? Tak ngerti ngoten. Kamu rene perjalanan penang di kula jenenge teng Baghdad, Irak. Jujur betul ngaku sih. Nah terus kamu nggo sangu ora? Nggih betok, beto sangu kula. Lah sangune bedere ndi? Nah niki kelek niku. Dibukane kelek. Guyu malah perampok niku, malah guyu. Wah, guyu. Malah lele kamu kok yo ngapusi. Aku gak ngapusi wis dipesen ibu kok ora ngapusi ya. Iki tenan kelek. Lah kok jujur men kowe le. Ngoten. Malah curiga malah perampok malah curiga kok jujur men ditakoni kok gelem ngomong jujur. Iya aku karo ibuku kon jujur kok ngapusi karo ibu. Ya aku diomongi, aku diomong karo ibu sangune tak delek elek ya kene kelek iki. Gak percaya bukan dhewe. Ya ndelalah perampok niku sitoke percaya sitoke mboten. Sebene arek cilik paling duwite trimo sithik paling. Dan lah koncone gak percaya, "Mas, buka." Ya, ternyata disuwek tenan. Disuwek. Lah kok ceblok atone. Lah ya to aku gak ngapusi lho, Pak. Iki tenan duit tenan iki ceblok iki. Kalau ibuku dipeseni ora oleh ngapusi, kudu jujur. Lah terus perampok niku nggih gumun yen. Lho kok arek iki kok jujur men ora wedi tak pateni kok tak rampas bondo niku ora wedi. Lah niku terharu. Dadi ngertos Abdul Qadir jujur ngoten niku. Nggih, dipeseni ibuke manut ngoten niku. Malah kok terharu perampok lho. Perampok-perampok sak rombongan perampok kowe kabeh niku terharu, malah sadar. Lha niki lho, dalane hidayah iki. Dalane hidayah Gusti Allah niku samerga-merga. Dalan petunjuk Gusti Allah niku samerga merga. Dadi merga ngertos Abdul Qadir kek jujure ngoten niku, boten ajri kali sinten-sinten. Sing penting jujur tak selamat dah. Ngoten niku wis keyakinane men mawon tenan mantep. Nah, akhirnya ngoten niku terharu ya Allah, hebat men ya. Nah, aku sing bolak-balik goroh, aku malah jahat karo wong. Malah ngrampas bondone wong, dosaku pirang-pirang akeh ae, ora karuan dosaku. Arek cilik sakmene sik urung gedhe ora wani goroh, kok didosa ya. Isin cah itu kalau saya padha sih. Akhire rembukan perampok niku. Perampok niku rembukan. Setunggalnya soleh hidayah, pimpinannya angsal hidayah, sadar, taubat, terus rembukan kabeh. Iki aku benar-benar tersentuh hati. Iki Abdul Qadir iki arep berangkat mondok. Aku tak melu mondok pisan. Aku pengen tobat. Aku leren sudah dadi perampok nek. Nek sing pengen melu aku tobat, ayo melu aku. Nek ora gelem wis karepmu kono ngerampok nang tempat liya. Ngoten. Dilala kanca-kanca alhamdulillah.
mergo tersentuh kali ucape Sabtu Qadir kejujuran ini wow padha lepas sedaya diwangsulaken. Dadi bodo-bodo sing wis kadung dirampok kok diwangsulaken dhateng rombongan sing bareng Sabtu Qadir wau. Diwangsulaken sedaya. Terus taubat, akhirnya sanjang terus Sabtu Qadir. Kang, Sabtu Qadir, sampean pimondo nanti nang Baghdad. Aku melok, aku pengen taubat pisan. Ngeten iki. Alhamdulillah. Jadi itu satu contoh bahwa seorang yang jujur, temen, niku bagaimanapun resikonya yang mengancam, tentunya tetap niku bakale napa manfaati teng akhirat. Jadi kedah jujur ucap kula jenengan supados selamat bijang teng akhirat. Meskipun teng donya ini terancam. Meskipun teng donya ini terancam selamatane bahaya, terbahaya. Nah, terus pundi. Nah, mila saking menika niki pentingnya kula jenengan iki kudu kuat lan yakin imane kula jenengan. Kudu kuat lan yakin. Nek menawi kirang yakin, ya saged kula jenengan iki mboten ngapusi tapi saged damel bahasa sindiran kados Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim pernah ngapusine niku bener. Pernah. Niku mboten dosa. Contohnya terus pundi? Nalikane Nabi Ibrahim niku berangkat perjalanan hijrah, perjalanan ke Mesir menuju teng Mekah, teng Arab. Ini niku kali garwane namanya Siti Sarah. Nah, Nabi Ibrahim niku kali pasukane utawa prajurite raja sing nyegat niku niku mboten ngomong apa enae tapi sebenarnya nggih maksudnya bener. Napa? Seorang raja pada zaman niku teng Mesir niku raja niku jahat senengane ngerebut bojone wong. Lah kok nek ngerti iki bojone Nabi Ibrahim, nek ngomong jujur iki bojone, ya jelas kok dipek bojone. Iki beresiko nggih. Tapi carane dadi ndi ampre mboten dosa. Nah, Nabi Ibrahim ditakoni pasukan utawa utusane raja niku jawabe ngeten. Takoni, sapa iku sing bocah wong wedok iku sapa? Jawabe Nabi Ibrahim iki dulurku. Nah, iki dulur. Bahasane ngoten. Maksudnya Nabi Ibrahim dadi dulur tunggal padha islami. Kalau jangan iki meskipun beda bapak, beda ibu, nggih, tetep dulur kula jenengan iki. Napa? Ya dulur padha islami. Jadi Nabi kan innamal dawe Quran dawe Gusti Allah innamal mukminuna ikhwatun. Kabeh wong sing padha iman iku satu sama lain adalah saudara. Lah Nabi Ibrahim mundhut dawuh niku. Nabi Ibrahim betul ngapusi. Jadi ngomong sejujurnya nek sing dimaksud garwane ini dia meneh dulur padha imane, dulur padha Islam. Jadi jawabnya ngoten ben selamat. Iki dudu bojo, tapi betul ngomong dudu bojo ngoten, tapi iki dulurku. Dulur padha Islam. Akhirnya mboten dipek, mboten dijaluk. Kok raja niku aneh, senengane njaluk bojone wong, rebut bojone wong. Sing perawan malah gak gelem. Nek bojone wong dijaluk. Yen yo wong kafir sak karepe. Niku satu contoh menawi kula jenengan dalam keadaan kepepet terus arep ngomong apa anane malah bahayani nggih damel bahasa sindiran. Nanti bahasa sindiran. Nanti malah contoh pamane jenengan teng griya. Nah terus napa enten sing perlu tapi perlune perlu elek kalih garwa jenengan ngejak sing gak bener kalih garwa jenengan pamane jak dulin apa jak koya-koya apa piye. Lah jenengan sanjang ngerti ini bojone ndi Pak? Ning kene ora ono ning kene. Ngeten. Ning kene gak ono. Dadi kalau juding ning ngarep omah, ning ngarep lawang ngono, le juding. Ning kene gak ono ning kene. Bojoku ora enak kene. Bojoku ora enak ning kene ning ngisor kene sing lemah kene. Ono, kan bener. Tapi nek lawang ono. Jadi itu termasuk ya sindiran. Mboten ngapus sih niku sindiran. Itu cara supaya
oleh ngomong mboten napa anane tapi tasik diastani mboten ngapusi. Jadi jawaban ini kok mboten sesuai karo sing dikarepne wong sing takon, nggih, tapi mboten ngapusi ngoten lho, mboten goro, sesuai tasik sesuai kenyataan. Ning kene kok ono. Maksudnya duting mestar ngisor, duting lemah. Ono. Ya iki termasuk contoh jujur sing napa niku? Ucapan sing mboten sesuai karepe sing takon tapi tasik sesuai kenyataan. Niku bahasa sindiran sing supaya selamat kula jenengan. Ya niku lho. Maksudnya bahwa kula jenengan iki tetep dikain jujur. Carane ngoten niku. Nah, sehingga kula jenengan iki supados mboten gampang ngapusi lanten malih alasane bahwa tiang sing goroh niku mboten dituruti dongane. Di antara resikone tiang kang goroh niku diputus oleh Gusti Allah. Maksudnya diputus terus pundi? Cara ibadah salat mboten diterima salate. Cara donga njaluk nang Gusti Allah mboten dituruti penjaluke. Niku resikone wong sing seneng goroh. Mila dalam aktivitas napa mawon, napa perdagangan, nggih, contone mungkin nggih contone blantik napa bakulan ing toko napa-napa niku ampun ngantos seneng ngapusi. Ngapusi niku bakal mboten barokahi teng rezeki, juga malah beresiko besok teng akhirate dadi beban, dadi dosa sing kedah ditanggung. Nauzubillah min. Nggih, mekaten ingkang kula aturaken. Mugi-mugi setunggal dawuh kula wau manfaati lan kula panjenengan dados ilmu kang manfaat kang barokah maslahat fid din wal akhirah amin ya rabbal alamin. Barakatul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.